Assalamualaikum, melaku-melaku bareng bolo-bolo penggemar klinik karo Mas Dokter, halo Mas Guru. Iki nang situs wong iki ngarep reco bandeng. Wong kene ngarep reco bandeng, tapi masyarakat kene ngarane petilasan Prabu Hayam Wuruk. Rong tahun kepengker ana dulur teko Mojokerto jenenge Mister Pudut bangun patung Rojo Hayam Wuruk. Patung iki patung terbesar dan tertinggi di dunia. Tapi patung Hayam Wuruk, jadi sejarahnya patung Hayam Wuruk iki patung Hayam Wuruk tertinggi dan terbesar di dunia. Sing bangun patung iki Mister Pudut, asli warga kota Mojokerto, wong Kranggan. Beliau ne steno Bali. Jenenge Pudut, asli arek Mojokerto, dudu wong Bali. Nah, iki patunge, patung Prabu Hayam Wuruk. Iki patunge. Tangan-tangan iseng ini wis pecah iki. Wis cuwil. Iki patung terbesar dan tertinggi. Patung Hayam Wuruk terbesar dan tertinggi di dunia. Kayak ngene gambar. Iso mlebu nang makam di lockdown soalnya posisine sih ono virus corona. Iki sae iki putune api iki. Patung Prabu Hayam Wuruk iki sing gambar utawa sing desain iku Mas Hadi. Mas Hadi iku seniman lukis. Beliau ini omen nang Gedung Maling. Gedung Maling Brangkal. Suko, Mbok Brangkal Mbok Suko iki. Bisa mulai dulu ya gambaran lokasi situs Hayam Wuruk. Petilasan Hayam Wuruk, mungkin nek ngarep reco bandeng. Gak iso masuk makam soalnya. Saya ini iso masuk maksum mencolot pagar tapi ya pelanggaran ojo. Pisan kas, iki sing bangun niku Mister Pudut. Mister Pudut iku warga kota Mojokerto. Nek ono isu jarene iki sing bangun wong Bali gara-gara jenenge Pudut. Tak konfirmasi ulang, bukan. Iki sing bangun sing garap seniman asli kota Mojokerto. Dudu tekok Bali. Mister Pudut itu ana beberapa karya sing nang Mojokerto. Patung alun-alun, patung kuda alun-alun sing tekok bahan biber. Terus patung Gajah Mada sing nang SMA Puri. Terakhir wingi mbarep dua patung nang Mahavihara, nang Bejijong wingi ngarep loro. Nek sampean mlebu pintu masuk Mahavihara ana rong patung iku bangunan anyare karyane Mister Pudut. Wis sak ngene dulur ya. Kemoga saya ngek gambaran sampean. Assalamualaikum.